Ngopo? Werkudara ki ngopo ta kowe? Kakangne lingguh penak-penak ngombe tegar junjung sak geleme dhewe. Dara. Eneng apa Werkudara? Musuhe ampuh. Aku ora kuat nandingi. Lu, aku mung musuh banci kok wedi ta kowe? wah, aku neru banji iki lho. Tak tandingane Werkudara. Aku ora arep nesu sak gendakan iki. Aku ora arep muring-muring. Sinten Kang Mas? Aku inggih. Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa sing kondang galake. Iya, dasar kepara nyata. Batu-batu kok saiki halus banget ta. Ora jawel-jawel anggepe ra. Mambule tong tanganmu. Ampun mbok ya ora kaya ngono. Sapa kowe? Non Sapa? Padyabala Mbatasarimbak. Jenengmu? Kula pun Marsini. Marsini. Inggih. Banji. Inggih, nggih mboten kula niku wedok tulen lho Mas. Kula niku wedok tulen. Aku mrene karo ngejamrang. Kowe ngejamrang. Inggih. Tenan ngejamrang tenan. Inggih lahir batin kula ngejamrang. Kowe ngejamrang tenan. Inggih. Alus po kasar. Alus no Mas dinikmati ampun dirahapi. Jaluk perang cora alus. Inggih. Nyo tampanono. Tukaku. Kowe kok nantang wong-wong karang Kadempel. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sing dadi tandingmu arep bumi angus negara padukuan karang Kadempel Baladewa sing ora nrimo gayo. Apa pancen kowe wis jeleh nyawang gelaring jagat sampe rembulan? Apa wis jeleh urip ning alam padhamu wis jeleh napa duit saka wong-wonganmu kuwi? Ya ampun kula nyuwun. Ora enek urip dapurmu. Sawangan iki apa? Sawangan iki apa? Lek mripatmu iratu jake matamu kowe ora picas lawas urip jo takon. Belkek sak tulita mel. Trole nala gareng. Lah kok lasem urung muni kowe kok wis merem lho. Petruk kuwi gareng kuwi gugan kuwi. Wajan. Ming ngrepot-ngrepoti wae no. Reng. Apa, Truk? Timbali bapak. Wah, makler ya aku. Wah. Bar ngarep. Kesel ngarep aku. Timbali bapak. Nyadong dawuh Rama Kyai Semar. Ora pati nduga mana tenan. Ning atase ming sak sodhonge bapakmu ming sak pendopo cilik ukuran 4x4 ning Karang Kadempel iki. Lah kok teko iki ancas gegayuhanku ki aku ora arep nganakke rapat malam Rebo Pahing ngono lho. Anu nggih. Lah kok iki malah sinuwun Ngamarta, sinuwun Ndarawati karo sinuwun Mandura padha rawuh mrene. Awake dhewe arep nyugata apa to le? Kae ngomah ming ana emping. Apa ya pantes nek disuguhke karo ngersane para priyagung nalindra sing do lenggah ning kene. Ngaten iki lho, Pak. Sik, tak matur. Kowe arep matur apa? Sing seneng bapak menika nuwun sewu nadan derajatipun menika Panakawan. Bapak menika nadan derajatipun batur. Nek ditresnani karo sing dimong nuwun sewu sinten sing dimong kalih Panakawan? Sing dimong kalih bapak kula Petruk karo Bagong niku para Pandhawa, Sinuwun Ndarawati kalih Sinuwun Mandura niku dimong riyin wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jambang nganti jrapang. Mbok menawa rawuhipun Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Ndarawati kalih Sinuwun Mandura wonten mriki menika isa uga lho Pak, isa uga arep menehi gaji karo bapak. Gaji apa? Aku ki ora kerja, leh ku ngemong bendaramu Pandhawa ki ora kok aku ngarep-arep opah ki ora. Ning aku mung netepi laku dharma kang utama, aku kudu ngemong lawan bendaramu para Pandhawa. Nggih. Anggene kirangan. Langkung cethanipun monggo dipun dangu kemawon nungsung mawarta nyadong dawuh rawuhipun Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Ndarawati, Sinuwun Mandura, Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka. Mang dangu Pak rawuhe. Lae nuwun sewu Sinuwun.
sampun kanggep kula kama wantun cumalena anggen kula matur wonten ngersanipun Sinuwun Puntadewa. Saestu ingkang abdipun Semar sinuwun kula cumadung dawuh. Menggah napa ta wigatosipun lha kok janur gunung Kadingaren. Ning atasipun namung sak gubukipun wong kere kaya kula niki teng padukuhan Karangkadempel. Lah kok teka dipun rawuhi priyayi agung panjenengan menika Nalindra kedahe kula sing sowan teng negara Ngamarta. Malah panjenengan sing rawuh wonten padukuhan Karangkadempel sinuwun. Gus Sinuwun Puntadewa kula nyadung dawuh wonten wigatos menapa kula tak midhanget pangandikanipun Sinuwun Puntadewa sinuwun. Monggo kula aturi paring dawuh. Niwang Agung muga ngayung mono marang Praja Ngamarta sartane padukuhan Karangkadempel lan sak isine Kakang Semar nggih nggih. Sing gedhe pangapura mujentuk gawe kaget tiasmanahe Kakang Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka ing Karangkadempel. Yektine sawane Puntadewa sak kadang Pandhawa didherekake kelawan Kaka Prabu Ndarawati apa dene Kaka Prabu Mandura iki ingkang sepisan. Suwanku mung arep kepengin ngaturake salam taklime Puntadewa muga katurana ngersane Kakang Semar Badranaya Kakang sartane Pudya Pangastawa uga sembahe Puntadewa tampanana ya Kakang Semar. Mengke riyin sampean kok ngaturke sembah bekti kalih kula niku mengke riyin rawuh mriki niku kula sumanggake rawuhipun Punta Karangkadempel mriku ugi kalebet wewengkon ingkang kebawat keperintah negari Ngamarta menika kula aturi angrengku ingkang sakmestinipun. Kula niki ming kawula cilik, kula niki ming tiyang alit. Lah kok sampean teko dados ngaturaken sembah kalih kula. Nek nganti kula wantun nampi dosa napa, walat napa sing badhe kula sandang. Sinuwun. Mengko dhisik Kakang Semar. Sewu-sewu kaluputanku. Nuwun sewu yen to pancen disawang tata lahir Kakang Semar mono pancen munggu ing drajating Panakawan. Kakang Semar mono drajating ngaceplik ya drajating batur ingkang tansah ngemong kelawan laku jantrane para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jambang nganti celaprang. Nanging dudu kok drajate Kakang Semar kuwi apa lan dudu kok merga Kakang Semar kuwi dadi pamong kuwi babar pisan dudu. Sayekti Puntadewa lair batin ngaturke sembah ana ngersane Kakang Semar kuwi merga ingkang kaping pisan Puntadewa iki tinemune taruna banjur Kakang Nayantaka mono tinemune werda yen to kapitung cara yuswa adoh yuswane Kakang Semar Badranaya kelawan Puntadewa ingkang ping pindhone Puntadewa ngaturke sembah ana ngersane Kakang Nayantaka iki merga yen to Puntadewa nyawang Kyai Nayantaka nggunakake permana jati ateges paningal batin ingkang lenggah ning pendhapa padukuhan Karangkadempel kuwi ora ana liya kejaba mangeja wantahing Sang Hyang Ismaya ingkang yekti ndak bekteni merga aku iki minangka titahe sartane Sang Hyang Ismaya mono pancen manitis lenggah ana jiwa ragane Kakang Semar Badranaya. Mula tak jaluk kanthi lair terusing batin Kakang Semar tamponen sembahe Baladewa lan tak jaluk pangestumu Kakang Nayantaka. Mel kekuk sadulita mel agiden. Nek pangandikanipun Sinuwun Puntadewa nek paduka dawuh kados ngaten kula namung kantun nderek. Nek sing ngandhake tiyang kathah niku nggih pancen ngaten ning mboten napa-napa wonten jengandika ngaturaken kanthi tulus lair lan batos panjenengan kula tampi dawuh sami-sami mugi ndayani saha berkahi tumrap Semar sak kawuling padukuhan Karangkadempel sinuwun. Ya Kakang Semar ya nggih sasampunipun lenggah wonten ing padukuhan Karangkadempel
mugi kaskecakno lenggah paduka sinuwun Puntadewa. Ya Kakang Semar. Kaya wis ora kurang prayoga sowanku ana ngersane Kakang Nayantaka dina sakmengko iki, Kakang Wismaya. Wah. Dipol kakangku aku ngatur sembahku tanpa nono basaku katurun ngersane dipol kakangku Nayantaka. Ndara werku durung ngaturke basa kelawan kula tampi dawah sami-sami. Watone kelas lahir batin Paduka Ndara jengandika Ndara Werkudara. Yo aku sowan ning padukan Karang Kadempel dereke kelawan tindake bareng kakangku jlitheng kakangku Putri Baladewa kakangku Pandura. Kula saka kuwi tampanan kanthi bener becik, tampanan kanthi ati sing seneng. Aja budadake grundelan sajroning manahmu ya sajroning atimu. Mangerti yo kalamun sowane aku sakadang Pandhawa didherekake kelawan jlitheng kakangku Putri Baladewa kakangku. Iki ngemu werdi ingkang wigati. Kalawan apa sing wis ditampa lan ingkang wis sak pirembagan ning Datalaya Prajanegara Ngamarta dina samengko ingkang wis dirembug diketikake dening Puntadewa kakangku, Kresna kakangku, Putri Baladewa kakangku. Kula tajaluk tombonen sowane para Pandhawa kanthi bener becik dipol kakangku. Nggih. Mboten jenengan suwun kemawon kula pun tanggap, kula pun mangertos. Mugi kaskecakna lenggah jingandika Ndara Werkudara Den. Yo kaya wis ora kurang kepenak pratane Bratasena ya Werkudara. Ning padukan Karang Kadempel dina samengko iki. Prasasat kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya. Ngibaratipun wonten mriki menika sinten sing rawuh lenggah wonten mriki kula sugata kula sambut menika ngibaratipun namung lera-lere godhong sente, ngibaratipun seger sing tanpa ngombe wareg sing tanpa mangan. Lah kok malah priagung-priagung sami rawuh mriki menika kados pundi? Wigatosipun napa? Kula tak lungsung mawarta. Nyadong dawuh timbalanipun Sinun Puntadewa. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama pangandika Paduka Sinuwun sedaya ingkang sami rawuh wonten mriki. Kakang Semar ya. Kakang Semar wonten dawuh ingkang sepisan sowane Puntadewa sakadang Pandhawa didherekake kelawan Kaka Prabu Ndaramati lan Kaka Prabu Mandura iki ingkang sepisan tetinju marang kararjane Kakang Semar Badranaya sak kawulaku ya ing padukan Karang Kadempel kene. Matur sembah nuwun. Ndungkap angka loro Kakang. Yektine Puntadewa mung arep crita sartane aku arep matur kalamun telung dina kapungkur ya telung ari kapengker ana ing dina Anggara Kasih nalikane Puntadewa sakadang Pandhawa alampah nindra ning Prajanegara Ngamarta. Leketeka dadi Puntadewa nyumpena sartane Puntadewa ngibi. Kalamunta Kakang Semar Puntadewa nyumurupi Kakang Semar mangku wujute Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan ingkang tansah katon sumunar tejane Kakang Semar. Tumuli aku nanjake kelawan adikku panenggak, adikku panengah apa dene adikku kembar jebul tinemune impen ya pasumpenan sing tak rasake ya sing tak tampa jebul padha kelawan ingkang dilakoni dening adik-adikku Pandhawa. Tumuli gandeng bingung jigo raos sing penggalihe Puntadewa. Tumuli Puntadewa ngrawuhake amboyongi rawuhe Kaka Prabu Kresna lan Kaka Prabu Baladewa. Nanging jebul tinemune Kaka Prabu Kresna apa dene Kaka Prabu Balarama ing Mandura uga nampa sasmita ingkang tanpa beda kaya dene sing tak rasake lan ingkang gak mangerteni. Kakang Semar aku nyadong dawuh aku nanjihke iki janjane dayane ngopo Kakang Semar? Wah yo dipol kakangku pancen mangkono. Pancen bener sing di ngendikake sing diaturke kelawan bareng kakangku ana kersane dipol kakangku. Aku kotan prabeda nyumpena aku nyumurupi dipol kakangku mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan
sumunar tejane nganti gawe sulapan kalih Bratasena Werkudara. Mula gandeng Pandhawa jangkep sartane jlitheng kakang kulan bule kakang wis padha lenggah sowan ning karang kadempel kene. Aku nyadong dawuhmu janjane widayane ngopo sartane jento Panjenengan gegayuhan panggayu sing mbok gayu. Wah, kaki paringa dawuh Pandhawa ora wigih ringa-ringa sak piatu kelawan dipol kakangku Semar Nayantaka. Mel gegek sadurita mel nuwun sewu lho sinuwun Puntadewa. Saderengipun kula menika njawab mangsuli ingkang dados dawuh pangandikanipun Paduka Sinuwun Puntadewa sakadang Pandhawa. Kula tak ngudara riyin. Lah, kula niki dereng matur napa sing ngajeng kula jangka, kula dereng matur napa sing dados gegrundelan manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya. Lah kok teko dados bendara-bendara kula ing Amarta, Ndarawati lan Mandura. Lah kok teko sampun sami tanggap sasmita, sampun sami priksa kalian menapa ingkang kula jangka lan ingkang kula gayuh sinuwun. Kakang Semar duwe panjangka sartane gegayuhan apa? Yektine Pandhawa iki kuthunging nalar saha cintranging samubarang. Mesthi wae ora bisa mangerteni kelawan legetan atine Kakang Semar Badranaya. Kula taturi paring dawuh ingkang tetela Kakang. Nggih. Ngaten nggih, Ndara. Kula niku jane ajeng matur kalih para bendara babagan napa sing kula gayuh niki. Kula niku riko, kula niku pekewuh, kula niku isin. Kula niki ming sak derajating Panakawan, kula meniki ming derajating batur, kula niki ming pamong. Lah kok teko arep nyanak-nyanak njaluk tulung karo sinuwun kalih bendara-bendara Pandhawa niku. Cara kula isin merga niki nuwun sewu. Sampun ngantos kapenggalih ingkang jero merga gegayuhan kula niki ming gegayuhan lingkup desa kemawon kok sinuwun. Kakang Semar wonten dawuh najan to Kakang Semar Badranaya kuwi duweni gegayuhan, nanging gegayuhan kuwi mau miturut pangandikane Kakang Semar Badranaya mung sak lingkup desa. Nanging mungguhe Puntadewa iki kalodhangan sartane wektu nggone para Pandhawa bisa bales budi kelawan Kakang Semar Badranaya mengeti lelabuhan nalikane Pandhawa isih cilik nganti Pandhawa ndungkap dewasa ten prabeda ora liya kejaba ingkang gula wentah lawan para Pandhawa ya mung Kakang Semar Badranaya. Yen to ngasih Kakang Semar Badranaya duweni gegayuhan nanging kok Puntadewa ya Pandhawa sakadang ora mangerteni sinengguh kawula akeh Ratu Ngamarta lan Puntadewa sartane kadang Pandhawa kuwi wong sing ora mangerteni tepa slira, ora duwe rasa tepa slira, ora mangerteni kelawan labuhan sing wis ditindake sartane sing wis dilakokake dening Kakang Semar Badranaya nalikane Pandhawa isih cilik nganti gedhe. Ngibarate sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil Kakang Semar Badranaya lahir batin nggone ngayomi para Pandhawa. Mula tak aturi paring dawuh Kakang duwe gegayuhan apa mbok menawa para Pandhawa bisa nyembadani sartane ora ketang sithik Puntadewa sakadang iso sak biyantu kelan apa kang jinangka dening Kakang Semar Badranaya. Nggih Kak. Ngapa ya Pak? Keselak kodhok lho. Ameng keselak kodhoke biasane keselak biawak kowe. Semenenga sik iki perkara wigati. Engko nek arep gambleh, arep ndagel sak karepmu tak nek kalodhangan sak modarmu. Oke. Nuwun sewu, pun cetha sareng kula tampi timbalanipun sinuwun Puntadewa dawuhipun sinuwun Darmakusuma ingkang kados mekaten sinuwun. Nuwun sewu. Kula niki janjane mung kepengin bangun desa kemawon kok sinuwun. Mila kula wau matur. Kula niki mung arep bangun desa kok kula njaluk sak biyantune para Pandhawa.
njaluk bantune kalih ndara-ndara para her-her priyagung-priyagung niki kula niki ming drajating kawula cilik kula niki ming kawula alit kula niki ming batur nek ngantos kula ing samangke damel bot repote para bendara wirang bebarang luwe-luwe menika namung sak gubenging desa Padukuhan Karangkadempel menika lah ngantos kula niki wonten mriki ingkang dados dukuh wonten ing Padukuhan Karangkadempel kok kula arep mbangun desa dusun kula dhewe kok kula ora iso mentas dhewe kok njaluk tulung karo para bendara-bendara niku tumrap Semar niku mboten pantes dados pemimpin mula kula kaget lah kok panjenengan sedaya menika nampa sasmita nyumurupi bilih Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan lah kok teko dadi padha dewa kok maringi sasmita karo bendara-bendarane Semar saestu ingkang kula jangka menika namung niku kemawon kok sinuwun Puntadewa Kakang Semar sinuwun Ndarawati kados pundi yektine yen to pancen Kakang Semar mbangun kelawan Karang Pradisan Padukuhan Karangkadempel yektine kudu taren sartane para Pandhawa kadang-kadang kowe ngamata kudu mangerteni sabab jalaran ngemuti sartane ngelingi marang kanane para Pandhawa nalikane isih cilik ginala wentah dening Kakang Semar Badranaya para Pandhawa kuwi besok kapan to bisa males budi kelawan labaning Kakang Semar Badranaya kuwi ingkang tansah diantu-antu dintenteni dening kadang-kadangku para Pandhawa lah malah kemasang yudha katujuh nginu sak gendakan iki ya wektu dina iki kalodhangan ingkang trep wektu ingkang pas kanggo para Pandhawa males budi kelana labane Kakang Semar Badranaya teges Pandhawa mono pancen satru ingkang nganteteken ati suci pepayung budi rahayu duweni rasa tepa slira ngerteni marang lelabuhane Kakang Semar Badranaya ingkang tansah gula wentah kelawan cilikane Pandhawa nganti ndungkap dewasa tekan wektu dina iki mula Kakang Semar ndaturi paringa dawuh apa wae ingkang dibutuhake mengko aku ingkang bakal matur ngersane para Pandhawa nggone Kakang Semar Badranaya arep mbangun desa iki Kakang Semar yo dipol kakangku sing mbok pingini nggon arep mbangun desa ki apa kowe arep mbangun papan ingkang indah kaluka ning Padukuhan Karangkadempel apa kowe arep mbangun omah-omah gedhe apa kowe arep mbangun kutha goro ya Karang Pradisan Karangkadempel to dadake kutha goro ingkang tan prabitu kaya negara Ngamarta apa pancen kowe butuhe Brana Picis tak jaluk ngendika bondo kesatria Jodipati tawunen ora bakal asat sartane aku ora bakal wegah yen to kuwi becik tumrape dipol kakangku Kakang Semar taturi paring dawuh Kakang apa ingkang jinangka sartane apa kang den gayuh dening Kakang Nayantaka yen to pancen kuwi mbutuhake Brana Picis tak jaluk paringa dawuh tawunan bondo Madukara aku ora bakal wigiringa-ringa sartane aku ora bakal suwala aku ora bakal lowel yen to pancen kuwi nyengguyung marang dumadi lan rancaking gegayuhane Kakang Semar Badranaya nggone mbangun desa ngapunten nggih saderenge matur sembah nuwun sanget bendara-bendara kula sampun kestu kersa sak biyantu arupi Brana Picis lan sak piturutipun ning nuwun sewu senes kok Brana Picis ingkang kula butuhaken menika senes Ndara senes kok wujuding bondo donya wujuding tata lair menika mboten ning sing kula butuhke niku batine para kawula mir piye ta kowe iki kepiye ana wis karep medhun kok malah ditolak kowe ora kok teges aku nampik kawan katresnane para bendara ki ora ning aku moh nampa mergo ki sing arep tak bangun ki dudu kok papan sing magrong-magrong papan sing endah kuwi babar pisan dudu ning sing arep tak bangun kuwi moral pakartine para kawula kuwi sing paling penting kuwi sing langkung ya sing luwih kuwi gati ingkang sakmengko bakal dirasake dening para kawula yen wis moral utawa pakarti kuwi wis kebangun karakter generasi
para kawula ing padukan Karang Kadempel kuwi wis dibangun apik, wis didandani kanthi bener becik. Arep mbangun infrastruktur. Kowe ora wurunga mengko gampang dole. Dadi kowe aja mikir babakan bondo donya dhisik. Aku ngerti karepe atimu kuwi jane kowe arep dadi mangkelar. Ya ngono apa piye? Wah asem kuwi. Tiwas aku mesti arep ngejokke proposal Mir. Ora sah, ora sah. Saru dinulu dipidhangetke para ndara-ndara. Wah. Ning ya pantese Mir. Piye? Ya pantese bendara rawuh mrene iki ya ngerti marang lelabuhan ki ya ora ketang sapropirane, ora ketang pira ya maringi menengo saduk sisan kowe ora gelem meneng. Ngisini-sini wong tuwa meneng. Kowe arep matur engko tak nehi kalodhangan matura, sak wektu-wektu kowe matura. Matur nuwun Ndara. Lah kok teko lahir batos Labuhan Paduka sedaya jeng ngandika badhe nglabuhi dumateng napa ingkang dipun gayuh dipun jangka dening Semar Badranaya ning mboten ngaten niku ingkang badhe kula gayuh sebab ingkang kula jangka menika kepiye to carane para kawula niku iso nglumpuk dadi siji iso dipeni kawontenanipun para kawula ayem-ayem tata titi lan tentrem niku kepripun carane kula kepengin gayuh ingkang kados mekaten sartane wahyu napa ingkang badhe tumedhak wonten ing padukan Karang Kadempel menika mesti kemawon kedahipun wonten. Lah sasampunipun para kawula menika saged dipun dadosi pakartinipun, pakartine saged dipun benerke, sing menggok ya diluruske, sing bengkong ya dijejeke. Senes kok papan makro-makro sing kula bangun ning moral pakarti mangsuli atur kula ing ngajeng wau. Wahyu napa sing badhe tumedhak wonten ing Karang Kadempel mesti kemawon wonten benerke sing kleru ngandani sing urung trep. Iya Kakang Semar nggih. Niku mengke dados pancatan. Nek para kawula ing Karang Kadempel munggahe teng kawula negara Ngamarta ing Kutagara. Kula yakin kawula ing Kutagara negara Ngamarta niku morale pun sae, pun bener, pun becik, pun lurus. Pun boten malang temoleh. Kula kinten niku mengke ugi badhe nemahi tumraping para kawula negari Ngamarta utamanipun Sinuwun Puntadewa minangka dados nalendra wonten kaprajan ya negari ing Indraprastha. Niku mungkin dadi pancatan gampang banget nek morale pun kecandhak pakartine pun dipun gujengi para pambegane kawula ing sak padukan Karang Kadempel arep mbangun kutha, arep mbangun Karang Pradesan niku gampang banget. Pramila niki kula mung kantun nengga wekdal ning nek kersa lho niki nek kersa Sinuwun Puntadewa sakadang Pandhawa, Sinuwun Mandura, Sinuwun Ndarawati, Ndarawerkudara, Ndara Janaka kula aturi cumandhuk wonten mriki riyin. Kula arep taren kalih panjenengan sedaya. Kula arep nyuwun igo partikel dawuh Sinuwun Puntadewa lan sedaya mawon kepiye leh kula arep miwiti leh kula mbangun desa niki. Nuwun sewu kinten-kinten saged selok menapa mboten. Dipun tiliki riyen jadwalipun Sinuwun. Mbok bilih wonten kewajiban kaprajan negari Ngamarta nggih malah Bapak nyuwun supados Sinuwun Puntadewa sakadang Pandhawa cumandhak wonten negari wonten ing padukan Karang Kadempel mboten saged malah mengke pados dinten liya mawon. Ya Mir ya. Ya Kakang Semariyo. Ndak rasa yen to Pandhawa cumandhak ning padukan Karang Kadempel aku ora bakal kabutan sartane aku ora bakal wegah. Yektine wis dadi prasetyane Puntadewa sakadang kalemunta Kakang Semar Badranaya duweni gegayuhan tan tentu Pandhawa uga bakal males budi saha nglabuhi sakbiyantu kelawan Kakang Semar Badranaya. Kula tak jaluk lahir batinmu tamponen anggone para Pandhawa mapan cumandhak ning padukan Karang Kadempel iki Kakang Nayantaka. Ora tak dudul ngancing sekere. Motor tuwa iki motor dengkulmu meloncat Vespa. Bagong. Pripun, Pak? Aku urung rampung leh ku nampa dawuh pengendikane.
Sinuwun Puntadewa. Lah kok iki ana ratu. Nek tak sawang saka busanane iki ratu saka tlatah Sabrang. Iki ketoke ratu sugih. Ha lho sandangane nganti ting srembong kaya ngono. Iki kancamu apa? Kancaku sapa? Sing sok ning omahmu kae. Purwaya. Heeh. Udu. Purwaya ora kaya ngono kuwi, Pak. Kaya srembong-srembongan ning mergo suwek-suwek lambene. Oh ngono iya. Udu nek kancaku aku ora ndek kanca resik apik kaya ngono kowe. Wah, jan. Edan kalunge rangkep 5. Ha iya. Rantai kabeh nganti kok kirik. Wus. Iki dayoh agung kok kowe iki senengane kaya ngono. Didangu, Pak, didangu. Mbah nek iki kenalane Gareng. Gareng iki gawane ya gawane kancane iki wong sugih-sugih ngene iki. Nala Gareng iki kancamu padha le? Senes, Pak. Kula niku mboten seprana-seprene mboten tau duwe kanca sugih. Ya kanca kula niku siji lho enten sing sugih ning ora kaya ngeten iki sugih. Buyuk. Walah. Ming blangkon iki tretes prada emas kabeh niki. Oh, Pardi kaya kuwi. Pardi Ranyang kok. Heeh. Edian ratu kaya lipene nganti ijo. Kancamu apa truk udu? Aku ora ndek kaya kanca kaya ngono. Kancaku kuwi gembel-gembel kae. Didangu, Pak, didangu, Pak. Ha iya wis do menenga. Nuwun sewu sinuwun ingkang rawuh wonten ing padukuhan Karangkadempel. Nuwun sewu sinuwun. Menawi dipun keparengaken kula andangu rawuh paduka, paduka menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Kula aturi paring dawuh ingkang cetha kelawan ingkang abdipun Semar Badranaya. Sinuwun nalindra tlatah Sabrang. Latala jagat dewa jagat pangestu-ngara. Latala Gusti. Sadurunge aku matur ingkang oke-oke aku tak takon karo kowe. Sadurunge kowe ndangu kelawan aku tak takon karo kowe. Apa pancen bener kowe iki sing aran Semar Badranaya? Mboten wonten kalih nggih kula menika ingkang abdipun Semar Badranaya ing Karangkadempel. Wah, latala. Yo. Wah, jebul ora kaya kabar sing tak tompo. Aku krungu jeneng Semar Badranaya kuwi wis mrinting kabeh awakku. Aku ngrasa nek kuwi sing jeneng Semar Badranaya kuwi ratu agung. Tak kira sing jeneng Semar Badranaya kuwi priagung, piyai sing perbawane gedhe. Wah, masa tekane tak salah kok mengkere kaya ngene. Wah, kuwi oratan prabeda, wujudan prabeda kaya dene gelandangan sing ora duwe omah kuwi Semar. Nggih. Nggih elek-elek niku gubuk kula niku. Kuwi omahmu? Ha nggih. Omah kaya gubuk asmara kaya ngono. Omah wae gupon kuwi. Men, saduke wae ratune. Sabar. Sabar tak dangune sik wigatine apa aja njur kaya ngono. Sinuwun Gusti kula mbok dipun keparengaken kula midhanget. Paduka menika ratu saking pundi sinten jejulukipun? Ya nek pancen kowe nanjake kowe takon kelawan aku Semar. Aku iki Nalindra ing Bata Sarembak. Ya jejulukku iki Prabu Kenceng Waja. Prabu Kenceng Waja. Ya. Kenceng manis apa kenceng waja? Hus. Kenceng Waja ora. Kaya penyakit jenenge. Ya Prabu Panggolan Jagat. Yo Prabu Panggolan Jagat. Yo Semar yo. Rawuh wonten mriki wigatosipun apa? Gusti, aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe ning atas kowe iki ming drajating gedibal 17. Kowe iki ming wong loro sak udon telu sak urupan, kowe iki ming Panakawan, kowe iki ming Pamuk, kowe iki ming Batur. Lah kok bareng aku mlebu ning pendapamu sing ming ukuran 4 meter. Ping 4 meter iki. Lah kok dadi iki piyai-piyai padha lenggane kene iki sapa Semar? Sing enten wingking sampeyan niku Nalindra Ngamarta pun sinuwun Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Nggih. Wah, edan.
Wah, kudune iki kowe sing ning Ngamarta. Ora kok Ratu Ngamarta ning kene. Wah, edan-edan. Kowe iki janjane pengasihanmu sepira to gedene Semar? Ah, nuwun sewu. Niku momongan kula kecilik kok. Prabu Puntadewa sing ning mburiku iki. Ah, nggih. Mburine Prabu Puntadewa iki sapa? Niku Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Edian. Wah, edan. Lha kok dadi Semar ki mung wong kere kok. Ketekan Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna sing kondang titising Sang Hyang Bathara Suman ya Bathara Wisnu. Wah, edian. Elok kowe takoni elok kowe edan. Sing mburi dhewe kae sapa? Ming meneng bae. Mripate meneng mandeng tanpa kedhep. Nika Nata Mandura pun sinuwun Prabu Baladewa. Prabu Baladewa? Nggih. Wah, edan ratu sing kondang galake, ratu sing ora tau mampu penantang. Lungguh ning kene. Nggih, niku pun biasa. Niku pun rutinan pendak-pendak selapan dinten niku sami rawuh wonten mriki. Edan. Njur sing gedhe dhuwur ning mburimu kuwi sapa? Niki sapa ya? Ayo kae. Kowe iki ngopo? Mbah cah wedok muni. Ha iya. Cah wedok suarane kaya calenang. Sapa ya Mir ya? Ambuk. Apri. Oh iya wis. Sing ning mburimu kuwi sapa? Niki ndara kula Panenggak Pandhawa menika pun Ndara Werkudara ing Jodipati. Raden Werkudara. Nggih. Raden Bratasena ya Raden Wijasena. Nggih. Wah, edian. Wah, lagi iki aku ngerti asline kok kaya ngene. Wah, gagah piteksa Gedhe Wong Simbar Jaja edian. Wah, Semar. Wonten dawuh. Kowe arep ngerti. Kawulaku iki kabeh iki padha gandrung kapiyandhem karo sing jenenge Raden Werkudara. Kabeh kawulaku ning omahe iki majangi fotone Raden Werkudara. Nuwun sewu. Sampeyan niku Nalendra ngerti kawulane sampeyan majangi fotone wong liya kok sampeyan mboten duwe rasa sengit, mboten duwe rasa gelo niku. Aku gelo mergo apa? Aku sengit mergo apa? Dasarku apa aku gelo? Dasarku apa aku sengit ngerti kawulaku padha gandrung karo wong liya dasare apa? Ora ana dasare apa-apa. Sing baku aku wis dadi Nalendra, sing baku kawulaku wis milih aku, sing baku kawulaku wis nyuwarake aku wis madeg Nalendra. Arep kawulaku do melet-melet mudhar yo sakarepe. Ngaten ya. Mula aku ora ngurusi karo kawulaku. Sing baku aku entuk derajat pangkat. Sing baku aku wis kelakon dadi Nalendra ning negaraku ya negara ing Bata Sarembak. Arep kawulaku do ranti panganan mbok sakbene. Sing baku aku wis entuk swara, aku wis kelakon lungguh ana ing dampar kencana negara ing Bata Sarembak. Nggih. Nuwun sewu sinuwun panggolan jagat sinuwun Prabu Kencing. Sinuwun Prabu Kenceng Waja. Nuwun sewu wigatosipun rawuh wonten ing Karang Kademel menika napa? Sing sepisan aku tetinju marang karajane Semar Badranaya lan kabeh sing padha lenggah padha rawuh ana ing padukan Karang Kademel iki. Sing ping pindhone Semar. Sing ping pindhone. Aku ki sedih. Aku ki susah hatiku. Aku ki bingung pikirku kudu kepiye. Merga wis ana Tulung Candra Rikalungguhan sak mengko iki. Negaraku yang Bata Sarembak kuwi kaya dene Ketaman Pagebluk, Ketaman Melaing Jawata. Akeh kalau sing esuk loro sore ketiwasan, sore loro esuk kapralaya kuwi akeh banget kedadiane. Lan ora mung siji loro sing padha nandang sesakit, akeh meh kabeh kawulaku padha ngrasake kang dadi waing Jawata ya Ketaman Pagebluk kuwi mangkono mau. Aku wis ora kurang-kurang leku ngrawuhke Brahmana Winasih Sewu Sugata miyang para nimuna kinarya nambah rengganing projek Bata Sarembak ning marandene gagar wigar datan antuk karya kawulaku isih do melet-melet mesake kanane para kawulaku ning bareng aku munggaring sanggar pelanggatan Seme Sari Nalitis Semana Reja mlebu antar Bata Batako Bata Sarembak aku entuk sasmita saka para Jawata aku entuk wangsit saka dewa kalamunta negaraku ing Bata Sarembak iso waluya nirmala teman jati-jati temah mulya waton ora ketang sak
telung kedheping paningal tinunggon pamong agung ing tanah Jawa sing jeneng Semar Badranaya ya Kyai Nayantaka. Mula sowanku iki wale-wale apa aku ngebon-bon encang Jawah sonten sowanku mung arep ngemis karo kowe Semar. Kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarembak. Ora ketang telung kedheping peninggal. Kowe mapan ning negaraku Mbata Sarembak, kowe tak boyong, kowe njaluk apa wae kowe tak turuti. Brana Picis Mas Mutiara, kowe njaluk derajat pangkat apa, kowe tak turuti. Kowe melu para Pandhawa kowe mung giris, kowe melu Pandhawa kowe mung dadi kere, kowe mung dadi batur, kowe melu aku sak ora-orane pangkatmu tumenggung. Ayo. Nek kowe gelem tak boyong, waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarembak. Dadi bebeteng tetua negaraku iki Taman Pagebluk. Gelem kowe Semar. Kae ning sak njabaning pendopo kae wis tak cawisake kae grobakan Mas Picis Raja Brana kabeh. 24 karat 20 karat kabeh wis tak cawiske mung kari ngenteni kowe gelem apa ora. Ayo tak aturi paring dawuh. Sinuwun kenceng waja nggih. Mboten sah perlu sampean mboyong kula, sampean dadak nyawisake Mas Picis Raja Brana. Bondo donya ingkang tumpuk matung patumpa nggih mboyong Semar nggih ngiming-imingi Semar iku nuwun sewu. Kula niku tiyange mboten blereng kalih kadonyan. Kula niku mboten blereng kaliyan bondo donya. Sampean rembukan pisan kalih kula Kyai Semar, kowe tak jaluk kowe sewano ning negaraku, kowe tak boyong, kowe dadi Srana luaring negaraku saka Ketaman Pagebluk pun rembug sepisan iku kemawon kula sagah nglampahi. Yen pancen kowe sago ayo, wektu dina iki uga kowe tak boyong. Gage kowe dandana saorane miyayi ora ming sarungan mentelet kaya ngono. Pun to. Ning nuwun sewu janjane kula nggih sagah mawon kula purun mawon anggen kula diboyong sowan kula wonten ing negari ing Mbata Sarembak. Ning nuwun sewu nek panjenengan boyong kula dinten sak menika ugi kula mboten sagah sinuwun Semar. Wonten dawuh. Aku njaluk karo kowe kanthi srana alus lho. Aku arep boyong karo kowe iki kanthi srana alus. Aku boyong apik-apik nembung apik-apik karo kowe. Ning jebul wangsulanmu kowe ora sago yanto sowan ning negaraku wektu dina iki. Sababe apa? Mengke riyen niki lho. Priyayi priyano sing ora wonten niki niku. Ajeng nyengkuyung leh kula ndek gegayuhan. Inggih menika kula badhe mbangun desa. Banjur lemu wektumu kowe arep mbangun desa kuwi tekan sok kapan? Nggih manut wektale Gusti sing nentokke niku. Nek rampung sedina leh kula mbangun desa nggih dina niki uga tak sowan teng negara Mbata Sarembak. Nek rampung sesasi melih kula tak sowan teng negara Mbata Sarembak. Nek rampunge setahun melih kula tak sowan teng negara Mbata Sarembak. Ning nuwun sewu nek rampunge mboten saged dipun kintenaken ora iso dikira-kira rampunge kapan lan mbok menawa malah ora rampung leh kula mbangun desa. Nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten saged sowan teng negara Mbata Sarembak minangkani panyuwunanipun Ratu Gusti kula Prabu Kenceng Waja sinuwun. Manus mah jajalan ketane bali selanat Semar. Wonten dawuh ngaya wara ucapmu kowe. Ingkang sekawit kowe sago kowe tak boyong ning negaraku Mbata Sarembak kowe bakal lembak. Renganing praja negara Mbata Sarembak Taman Pagebluk. Lah kok jebul tinemune aku nembung alus karo kowe ora iso di srana alus. Nek ngono apa pancen aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Kowe semaya nek rampung sedina lehmu mbangun desa, kowe bakal sowan sedina. Ya dina iki uga ning negaraku Mbata Sarembak. Rampung seminggu kowe sowan seminggu. Rampung sesasi kowe sowan sesasi. Nek rampung setahun kowe sowan setahun, nek ora rampung kowe ora sowan ning negaraku Semar. Semar kurang apa olehku nembung alus-alus, nembung apik-apik karo kowe. Yen pancen kowe tak rembugan srana alus ora iso, aku kudu ngruda paripeksa karo kowe Semar. Kula niku semaya matur niku mboten tanpa sabab. Merga pancen iki pancen wigati kula sak kula warga sak kawula karang kadempel. Semar, apa kowe rabot karo aku? Apa kowe ora mesake kawulaku do melet-melet kanane merga Taman Pagebluk ke Taman Waing Sawata? Apa kowe ora mesake karo kawulane Prabu Panggolan Jagat?
ning atase kowe arep mbangun desa, mung sak desa. Kowe iki ming batur. Lah kok teko dadi kowe ngebotke lemu mbangun desa tinimbang lehe kowe mbelani negarane Prabu Panggulan Jagat ya Prabu Kenceng Wajing Botasari, Mbak. Ayo, nek pancen nyata kowe ora gelem tak boyong kanthi srana alus ora iso, kowe tak rudha paripeksa. Kowe tak rudha paripeksa karang kademlak bumi angus Semar. Iblis lanat manus maning jajalanan sukertaning bana iblis lanas Setrayali binatang September Oktober November Desember Januari. Lho, iki nek menungsa matane ambane raja mak-mak sapa kowe? Takon karo aku putrane Raden Werkudara satring jangkar bumi. Nyile. Iki udu putrane Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Manus maning jajalanat sak geleme dhewe gunemu. Wah, keparat iki sapa? Iki sapa kowe? Takon karo aku anake Semar sing ragil. Aku Bagong. Lho, Ponokawan Bagong. Heeh. Wah, iki kawula sak negaraku ya padha ngerti. Padha gandrung-gandrung karo sing jenenge Ponokawan Bagong. Jarene wonge lucu, jare wonge nyenengke ati. Lucu iso, nyenengke ati iso, ning kejem ya iso sinuwun. Lho, tegese lucu iso kejem ya iso tegese piye? Aku tak takon karo sampean. Sampean mau ngendika apa? Sampean mau ngomong apa? Nek bapak arep tok boyong kanthi srana alus ora gelem, arep mok boyong kanthi srana kasar. Bapak ki ora usah mok kasari. Nek bapak wis muni, aku gelem sawaning negaramu, bapak sagoh dina iki menyang. Ya Mir ya. Heeh ya. Mbuh wajan. Bapak to jaluki sowan kowe rembukan pisan karo bapak dadi rembuke bapak sago mangkat ning ora usah dadak kowe nganggo embel-embel bumi angus karang kadempel. Hah? Mergo kowe ora ngerti apa piye ning kene iki lungguh ketua Linmas Hansip karang kadempel, ketua pemuda karang kadempel. Ayo ngejawab kowe. Wah, iki perkaraku karo perkarane Semar Badranaya. Ning kok sik kuwi pancen bener kuwi perkaramu karo perkarane Bapak Semar, perkara bapak arep diboyong gelem monggo, ora diboyong tok rudha paripeksa bapak arep mbok bleh ora apa-apa. Mergo bapak kuwi men dadi momongan mung ngrepoti anak-anak. Wedhus tenan ana bocah. Ning janji kowe ngenani jeneng mencemari nama baik Padukan Karang Kadempel. Karang Kadempel arep tak bumi angus, tak biyohi Batang Sayuta. Oh, kowe wis kudu berhadapan karo Polsek Karang Kadempel. Mergo iki perkaramu saiki karo perkarane Bagong, ora kok perkaramu karo Semar Badranaya. Ayo karo ngejawab. Yen to pancen kowe sing dadi pepalange Prabu Panggulan Jagat yo Prabu Kenceng Wajang arep mboyong kelawan Semar Badranaya, kowe sing bakal tak sirnake. Piye? Kowe sing bakal tak sirnake. Wah, berguguk mutawaton ora kena dikandhani temenanan kowe. Sajak kowe arep mangkon kowe ora kena tak endake kamurkanmu. Tiban sikile Ndara Werkudara mbah dagimu. Sampeyan kok endang niku pripun to? Aku mung manut karo dawuhmu. Aku mung manut karo aturmu. Menggani to? Ratu nika mau niku dereng rampung leh kula rembukan. Wah, rada ler-leran mripatku. Bareng kowe muni tiban sikile Werkudara, aku njangkah ratu kowe mau tak tendang. Werkudara lha kok teko dadi melu. Siade melu-melu perkara iki Dimas. Mila dalah Werkudara kok dadi melu-melu perkara iki. Werkudara kok melu-melu perkara iki. Wah, bareng kakangku iki dudu luputku. Aku ora mangerteni sangkan paraning bilai. Aku yo mung nampa kelawan ature Bagong. Bagong ngongkon aku kon nendang ratu kae mau. Wah, gelem ora gelem. Aku yo kudu jangkah ratu kae mau. Sik, lha kok dadi sampean ngluputke karo Bagong, ha?
Kok dadi sampean ngluputke karo Bagong luput kula napa? Kowe ngongkon aku kon nendang ratu kowe mau. Mengke riyen kula rak mung ngomong to. Kula rak mung ngomong, lek kula tantang-tantangan kali ratu niku tiban sikile Ndara Werkudara mbuh dadimu. Ya nek ketibanan, nek ora mang bedake kula niku mung ngomong ketiban sikile Ndara Werkudara mbuh dadimu. Ya nek ketibanan, nek ora niku kula ora ngongkon sampean lho Ndara. Nek ngongkon sampean niku mesti nggunakake kalimat perintah. Kula Ndara Werkudara niki mang tendang ratune. Lagi sampean temandang. Aku lho ngomong tiban sikile Ndara Werkudara mbuh dadimu pecah sirahmu ya nek ketibanan. Nek ora. Lah nggih ngaten ta sinuwun pun Dewa. Iya. Iya pancen mangkono Bagong. Yen to mungguh Puntadewa iki dudu kok lupute Bagong. Merga Bagong kuwi mung ngomong ketiban sikile Werkudara. Ora kok menehi kalimat perintah karo Dimas Werkudara kuwi ora. Dadi sing luput sinten? Ya adhiku Njodipati. Ah, dengerin tuh. Aja waton bisa ngucap wede buset. Bujuk buneng. Sing luput sinten Sinuwun Ndarawati? Sing luput ya kadangku Njodipati merga wis wani nendang lawan ratu kae mau. Oh. Arep piye kowe? Wah, Menengo-menengo ae. Sadok sisan kowe. Awede mayang neh ning omah. wah, piye kok dadi kanane kaya ngene. Lah nggih pun gelem ora gelem mang tandange. Sampeyan wis wani miwiti, sampeyan ya wani ngrampungi. Bagong kosik. Sing geger karo ratu kae mau rak kowe to, kudune ya kowe sing ngrampungi. Sing nendang sapa? Wong tuwa katute dosane sisan kowe ra. Kowe iki wis dibantu men karang kadempel ra sida dirusak karo ratu kowe mau malah Bagong sing miwiti kowe sing ngrampungi ya kowe. Anggepe apa? Tidak semudah itu, Mir. Werkudara gelem ora gelem ya kudu ngrampungi perkara iki. Merga Siadi wis miwiti pasulayan karo ratu kae mau gelem ora gelem kudu ngundurke ngendhake kamurkane ratu kae mau. Wah. Baiklah. Iblis lanat. Kula niku seprana-seprene maton-ton ngomong karo sampean kula wani karo sampean kowe ora tau lho, Ndara. Ning kok malah wektu dina iki sing jenenge Raden Werkudara kok sajarepani karo Bagong. Raden Werkudara, ampun mlayu sampean mungsuhe Bagong kudu karo ratu karo Werkudara ning Werkudara karo Bagong. Gong sabar kok. Tru, aja dingonake, Tru. Aja ditanduk. Aku Ndara Werkudara tak sadarne kae ora tak nai pelajaran. Sak geleme dhewe kepakartine. Tak colke to, tak colke men. Karepe iki ming jane iki ming ben digondeli ngono asine. Ha wis tak gondeli Ngeyel wae tak colke. Kowe kok ora gondeli aku ta, Tru? Ajarimu arep maju ya tak colke aku ora sida gondeli. Wah, jan wis. Bagong dibenake kawulane Edo Ting Besasi. Nggih, Pak, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Oh, lole astaka swala sewa pratapa sumorante Allah. Anak Prabu Kenceng Maja. Ya anak Prabu Panggolan Jagat. Oh, la dalah pupu depan duru kasingyan mekaten pupu depan. Oh. Kepiye kira anak Prabu kepiye? Nggon musuhan prapta ana ngersane Ki Lurah Semar Badranaya apa ya pancen entuk gawe. Nggon musuhan ana ngersane Kakang Nayantaka. Waduh pupu depan. Aturune atur ketiwasan Bilinggang putra pun Kenceng Waja ingkang putra pun Panggolan Jagat. Wigar dereng saged amboyong dumateng praptanipun Ki Lurah Semar Badrana wonten negari Ngastina ing sak mangke badhe dipun beto wonten ngarsanipun Pandya Betari Durga. Oh, lole. Aja kuwatir. Aku ngerti.
Mergo aku mau capet-capet krungu rembugmu ning padukan Karang Kadempel ya ning pendopo padukan Karang Kadempel mau aku krungu rembugmu. Aku ya krungu nek kowe didugang karo anakku Werkudring Jodipati. Kepareng patu kados pundi? Aja kuwatir, aja kuwatir. Tak dombengi anak Prabu, tak dombengi. Dombengi menika napa? Aku dhewe ya ora weruh. Wis aja kuwatir. Pasrahno marang ngersane Begawan Durna sing baku aku njaluk kelawan anak Prabu Panggolan Jagat. Kabeh wadya palamu saka negaring Bata Sarembak dikepiyakake. Ngebyuki Bathang Sayuta ning Karang Kadempel, anak Prabu Panggolan Jagat. Winangaten kula namung sendika derek dawuh paduka Begawan Durna ing Sukalima. Oh iya ya, heeh. Kuwi wadya balamu kuwi patihmu kuwi gage kon mbudalke Purwadyabala, penembang tekaning Purwadyabala. Bendene ditabuh. Bapa Weneman ngestaken dawuh nyun pamit madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Patih, mbok sapa jenengmu? Aku sudah merata jaya menata bagian bada-bada. Betul-betul ya ampun, ya ampun. Wadyabala semana mbane kok nek sing ngasih asai apa? Asai. Ya ampun, ya ampun. Wadyabala semana mbane kok ora ana sing ngajen mungsa wong Karang Kadempel. Apa ora ngertine wong Karang Kadempel ki mung wong kere-kere, wong elek-elek. Ya ampun, ya ampun. Iki gemes aku. Dasare Wadyabala amplop. Gelem angkat nek amplope kandel, batu-batu. Bengi iki sambatan derang sagele temanjang derah tenanan le nyambut gawe. Iki Marsini. Denganen tulodo, aku arep maju ning pabaratan. Ya ampun urung apa-apa kok wis banter iki lho. Oh lagi arep lekas. Neratap jantungku, ku nek kemeton piye? Dok dok dok, jeret. Pratekke tempone. Dok dok dok, jeret. Toh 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 teh teh teh. Semono ya. Ya ampun, ya ampun. Urung apa-apa nek wis metu piye engko gela lho. Ayo surah marata sing ora ta Wadyabala Karang Kadempel. Hop. Betul, ya ampun nganggo gamelan ora nganggo dalan tempe. Ditabuh, dicekeli ngene dhewe-dhewe. Iki do ngacungi kamera iki ya ngapa? Konek vital piye? Viral maksudnya. Raden Setyaki, Raden Werkudara, I'm coming Raden. Siapa namanya? Tadi lupa aku. Kowe iki omong apa? Sapa Mas jenenge sapa? Pardi. Dudu. Setyaki. Setyaki wede. Setki cepet. Tiaki wedok. Kiki ya ampun mesti staminane gede banget. Stamina apa? Sampeyan niku dedeke mboten sepinten lho, Mas. Kali kula niku mung kancek 15 cm. Ning biasane wong awake cilik kaya ngoten iki mesti Ngopo mesti ngopo? Nah, ya ampun, ya ampun. Kula bayangke Pak. Ora kaya wong edan. Kowe Wadyabala Prabu Panggolan Jagat. Dasar kepara nyata.
Sopo jenengmu? Aku Yo, Marsini. Marsini rupane awake lanang. Manut kebutuhan. Kebutuhan apa? Kebutuhan biologis. Nek awan Marsono gawe aku ngarep. Nek wengi ya Marsini ya Mas ya menjajakan kebutuhan pria. Lanang apa wedok? Pun kula mangi kebutuhan. Jeneng kula cilik undang-undangan kula Supre. Ayo. Kowe tekan Karang Kadempel ngejak apa? Ngejak perang lho Mas. Ngejak perang. Rupa wani jembar wani alon wani cepet wani sedhil wani suwe wani murah wani larang ya wani. Njaluk modar cara piye? Lho, kok nganggo modar to, Mas? Perang niku mentok-mentoke pun kesel, nek mun kesel gek turu. Ning eling lho, Mas eling saderenge turu niku bayar riyen. Enggak, perang enggak. Kula pun beto mantol. Menika enten jembatan gede, teng isar enggak? Kuwi perang cara piye? Jare padangane wani petengane apa meneh? Aku pilih padang. Ngopo? Nek cara kula pilih peteng. Sebabe Kula nek padang isin ya ampun do ireng-ireng pinggiran. kok jijiki rumangsaku. Ya ampun. Enggak Mas, enggak. Pokoknya waton jenengan deal. Kula deal lho kok lunga sih wonge. Ya ampun. Lagi wae negosiasi. Mengari ngenyangi kok malah ngeliran jamak-jamak. Musra Mrata Jaya Mrata. Taurane aku gigrek mungsa wadyabala ngarang ngadem. Ya ampun. Ketiwasan Kakang Mas. Wah, bunge ngowo. Mengsaipun digdaya kliwat ukur. Kula piyambak ngantos kepelajaran. Kula aturi nandhi mengsaipun Kakang Mas. Nggih. Wah, aturna kaya ngopo wadyabalane Prabu Kenjangwaja. Lah kok dadi Setyaki Senopati Ndorowati sing ampuhe kagilo-gilo kok dadi keplayo karo mungsuh siji iki. Aduh gede banget. Gede banget asli. Apa ya aku betah ya nek kaya ngene iki aduh mulih ngene aku. Siapa Mas? Iya. Siapa? Siapa yo? Sopo? Sinten? Aku Nggih. Wijosena. Mas Wijana. Yo. Riyen sak kulino ketemu teng kick off teng Mas. Ngawur. Kowe sapa? Marsini. Marsini lanang apa wedok? Kadang lanang, kadang wedok. Manut Mas tergantung kula dicekel sinten. Rene ngejawa. Enggak Mas, enggak perang enggak. Orang ketang saubengan, rong hubungan, sak demokan, rong demokan. Sak delepan, rong delepan. Enggak perang kali kula wadyabala Karang Kadempel, mungsa wadyabala Mbata Sarembak. Bungke kok kirik jenan. Ora undur-unduke banji. Ya ampun iki entuk gede banget iki tem langka iki. Barang langka gede banget, ora ana mesti sing semono kuwi. Gemes banget aku. Mesti sak lengen. Amon Suramrata golek planggane kok angel ra kira-kira. Weh!
Ngopo? Ngopo? Oh, Werkudara ki ngopo ta kowe? Kakang Linggo penak-penak ngombe degan. Junjung sak geleme dhewe. Dara, Enek apa Werkudara? musuhe ampuh. Aku ora kuat nandingi. Lu Aku mung musuh banci kok wedi to kowe? wah, aku neru banji iki lho. Men ngombe tak tandingane, Werkudara. Aku ora arep nesu sak gendakan iki. Aku ora arep muring-muring. Sinten Kang Mas? Piye? Sinten? Aku Inggih. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Aku nata Mandura Prabu Baladewa. Oh, Prabu Baladewa sing kondang galake. iya dasar kepara nyata. Batu kok saiki halus banget ta. Kok saiki halus banget. Saiki halus banget ngopo? Iku ora jawel-jawel anggepe ra. Mambule tong tanganmu. Ya ampun, mbok ya ora kaya ngono. Sopo kowe? Non Sopo? Wadyabala Mbata Sarembak. Jenengmu? Kula pun Marsini. Marsini. Inggih. Banji. Inggih, nggih mboten kula niku wedok tulen lho, Mas. Kula niku wedok tulen. Wedok tulen awake kaya wong lanang. Nggih meng blegere, kula niku nggadahi napa nika carane klimen ganda. Piye? Klimen ganda. Barang ini enten kalih. Kadang nganggo sing niku, kadang nganggo sing niki. Tergantung kebutuhan. Bar ngejaba. Perang, Mas. Yuk, perang yuk. Karo ratu ki ora kena mas-mes sinuwun. Oh inggih, sinuwun iya, sinuwun. Aku mrene karo ngejabrang. Kowe ngejabrang. Inggih. Tenan ngejabrang tenan. Inggih lahir batin kula ngejabrang. Kowe ngejabrang tenan. Inggih. Alus po kasar. Alus no Mas dinikmati ampun dirahapi. Diresapi. Kowe njaluk perang cora alus. Inggih. Nyo tampanono tunggaku. Menungso kaya ngene ya. Wabrak apa kowe? Blek lanang. Abrakan kaya ngene ati. Luwene ra. Ayo. Nek wis arep urip ora sanentang karo aku barang. Tangi. Nyedak. Ayo. Kowe kok nantang wong-wong karang kadempel iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sing dadi tandingmu arepmu miangus negara padukuan karang kadempel Baladewa sing ora nrimo gayo. Apa pancen kowe wis jeleh nyawang gelaring jagat sampe rembulan? Apa wis jeleh urip ning alam padangmu wis jeleh napa duit saka wong-wonganmu kuwi? Ya ampun, ya ampun, ya ampun kula nyuwun. Ora enek uripmu dapurmu. Sawangan iki apa? Sawangan iki apa? Melek mripatmu. Ratu jake matamu kowe ora picas lawas urip jo takon. Ayo, anggepe tunggal kon kene. Ayo. Manus maning jajalan seketaning bawane iblis lanat menungso ora tatanan. Iki sing jenenge Werkudara. Ayo, dasar kepara nyata Prabu Panggulan Jagat. Aku mau sing nendang raimu ning padukan karang kadempel yo. Ayo saiki kowe sadu arep karo aku. Saiki kowe sadu arep karo Prabu Kenceng Pacaya Prabu Panggulan Jagat. Ayo, nek pancen kowe duwe aji jaya nguntalno gugan. Martno Sastra Jendramu iki wong sekti Mambara. Teguh tanpa geguru digdaya tanpa japa.
ora tedas tapak palu sisane Gurindo lepas sangkan pareni dumat. Jalanat Warakudara kowe ngungalake dadamu kowe ngetokke kabisanmu ya wektu iki aku kalah karo kowe ning janji saiki kowe kuat nadhahi pusakaku panah Kyai Candra Wirayang ora nglumpruk tanpa daya aja takon dosa aja diundang Prabu Kenceng Waja nalindring bata saring bawah. Tiban panah Kyai Candra Wirayang ora bakal bisa nglawat barat. Ayo Sambato kowe jare duwe pusaka ampuh Aji Bandung Bandawasa Goto Kyai Rujak Cingur. Ayo tokno nek pancen kowe iso ngetokke wis saiki wis mutar wis saiki serate daya prajurit iki digotong kuwandane koning negara Batasari bakal. Ayo gotong tunggale sisane yo Janaka mutar kowe mungsuh Kyai Candra Wirayang. Gotong ayo punta dewa sisan laran. Ayo gotong ayo digotong iki gotong ayo bonggo nek pancen kowe iso bonggo Prabu Mantadewa sawangan adi-adimu loro cacah siji Panenggak Pandhawa Werkudara Janaka wis tak rangket wis kapikut kelawan Nalindra ing Batasari Bagya Prabu panggolan jagat ya Prabu Kenjeng Waja. Ayo mung ari kowe jangkep Pandhawa 5 bakal tak pateni dadi tumbal nggonku bakal maloyake negaraku negara Batasari Bag. Sinuwun Prabu panggolan jagat inggih sinuwun Prabu Kenceng Waja sesembahan kula mboten badhe duka yayah sinipi nyumurupi kawontenanipun kadang kula kekalih inggih menika pun Dimas Jodipati miwah kadang kula pun Yayi Arjuna ing Madukara nanging kula malah sanget estu ngaturaken panuringkeng tanpa pepindhan wendene Paduka sampun saged nyampurnakaken pejahipun inggih gesangipun adi kula sakloron malah enggal-enggal sak mangke adi kula sakloron badhe manjing wonten ing tepet suci manjing wonten ing kasuwargan jati manjing wonten ing swarga loka saestu kula lair lan batos ngaturaken panuringkeng tanpa pepindhan wonten ing antika sampun
sampun saged nyemaragaken kelawan adi kula kekalih Werkudara kaliyan pun Arjuna. Ayo ora sakekan bebangal kowe. Bakune kowe gelem ngungkul kelawan aku kowe tak pigot ning negaraku. Kowe kok tak pateni karo adi-adimu sakloron. Inggih sinuwun. Kula malah saestu ngaturaken panuwun. Wekdal sakmenika ugi kula dipun pejahi kula ugi trimah lair lan batos kula. Waton sedaya menika ing sakmangke damel srana kabagyanipun Ratu Gusti kula inggih Paduka. Pun sinuwun kencing waja ing Bata Sarembak. Ayo nek pancen wis engko caluk prajurit sisandene Prabu Puntadewa dibayar dipikon parat. Ayo boyo bondo tangane krincung sikile leboke pakunyalan yo. Ayo tunggale iki. Kowe ngapa truk nangis ngapa ya? Hah? Saumur-umur lagi iki aku ngerti kowe nangis. Kowe biasane ora tau nangis ya? Cenanangane sapa iku? Mbok. Ngapa kowe nangis tak takoni ngapa? Anakmu sing cilik mati nanggap dangdut tok kowe. Malah saiki kok nangis. Nanggap dangdut dasmu ora. Sawangan kok. Sawangan. Aku tidak jangan jadi lagi kami kita jangan kita jadi ya apa itu melu sama le apa itu melu sama melusan wantel dasmu terlalu sawangan kalau wela weh ngapa ya guys bro nggak ngerti bang Sinuwun Puntadewa Dara Werkudara Dara Janaka kapikon mungsa le wela apa mbah jeneng kok isinane aku tak matur Sinuwun Prabu Baladewa nek Sinuwun Puntadewa Dara Werkudara Dara Janaka dipikon mungsa mangus kang layon denyuwi langkang mamanise wadanira layu kumel kodam rahnya maradani Petruk ngopo mlayu-mlayu nangis tawang-tawang nangis kenapa Petruk Sinuwun Puntadewa Sinuwun kita kaing malah kok kirek tak Petro menengo kowe Petruk ngopo kowe mlayu-mlayu tawang-tawang nangis ngopo aku ora kuat bengok tenan Petro kowe aja gawe budrek aku Petro sae sapa ket wau bengak-bengok sae sapa tak takon lah kula sak matur sampun duka lho ora kena nesu piye nggih mang duka mawon nggih ringala Sinuwun Puntadewa Dara Werkudara kali Dara Janaka kapikon mengsa Dara piye wis kupinge basa kaya sing cetha nek omong sing cetha ringala
Sinuwun Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kapikut mengsah Prabu Panggolan Jagat sinuwun Iblis anak. Wah. Tenane Petro. Kula niki matur napa enten nek sinuwun Puntadewa Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka dipikut mungsuh Iblis lanat. Hei, Prabu Panggolan Jagat ora kurang-kurang rek ngundurke karo kowe kandhani apa-apa karo kowe. Nyatane kowe malah mikut Yayi Prabu Puntadewa adhiku sek loron. Hei, tandinge Prabu Baladewa. Woi. Ayo, pancen karep ngalahke kabisanmu iki Prabu Baladewa. Ya iki buandenge Tanaso Prabu Baladewa kowe. Ya kowe ora nrimake patine adi-adimu sing tak blengket tak rangket tak goning negaraku. Ya tanpa ana dayane Kyai Candra Wirayang ora arep tak gawe mati ning kowe ngarep tak gawe wirang. Sisandene kowe ora wujud Baladewa. Parat. Ayo amuk Suramarata Jayamrata mbayan padha-padha. Prabu Kenceng Waja aja ming kowe wani bengak-bengok saka kadohan ayo tekano kene gulung tak gone keset raimu marang. Lho Petruk minggiro. Kowe minggiro Petruk. Kowe minggiro. Aja ngedang-dangi lakuku lek arep nyerenake Prabu Kenceng Waja. Kowe minggiro Petruk. Lho sik Sinuwun Mandura to? Iya. Aduh. Oh, Petro malah nangis sing ngopo kowe Petro? Ngapa lho, kok enek anu biawak ndasmu. Uculan kok ngendi to? Ora uculan-uculan. Rungokno suarane to. Petruk Bagong ki malah do ngedang-dangi. Minggiro kowe. Minggiro. Minggiro kan Prabu Panggolan Jagat Prabu Kenceng Waja tak sirnakne. Tak keramasane epek-epek raine. Menggeriyen. Sampeyan niku dereng krasa napa pripun? Lho. Ora krasa. Angge obat. Us. Mandel ndasmu lho Gong ora. Ora kuwi kok enek macan barang itu. Saya tak takonane. Suarane kok kaya suarane Sinuwun Mandura. Jan iki ya kok Gong. Sampeyan niku dereng krasa. Lho. Urung krasa piye? Prabu Panggolan Jagat niku nglepaske panah. Ngener dadane sampean. Lho. Aku ora krasa awakku ning panah ya Petro. Mengke riyen to jan ora krasa. Ning sampean ditamani panah niki awake sampean maklusut teng jero bumi. Metu dadi kaya ngenten iki. Lho, kapan le mlebu kapan le metu? Oh, ngeten mawon gampangane kula beto pengilon. Mangilo kalih kawontenane sampean. Lho. Kusik Bagong. Pripun? Iki kok enek barungan. Iki kok enek macane. Iki macan ngendi iki? Iki
Niki macan sapa? Niki senes macan sinten-sinten. Niki sampean sinuwun. Lah, mati aku. Wah. Oh. Aduh, mati aku Petro, piye iki Petro? Iki piye Petro? Kula piyambake mboten ngertos. Sampeyan dadi wujud kaya ngeten iki pripun lek iso bali dadi Prabu Baladewa menawi kula mboten ngertos nuwun. Bela. Etan Kakang Semar. Kakang Semar aku njaluk sabiyantumu mati tenan iki Kakang Semar. Wah. Sinuwun Mandura lah kok dadi wujud mekaten. Waduh Kakang Semar kowe mangerteni kawan aku Kakang nggih. Kula niku ngertos sinuwun nek sampeyan dados wujudipun Sardula ngaten iki kula mangertosi. Aduh aku kudu kepiye iki Kakang Semar? Aku kudu piye? Aku kudu piye supayane aku iso bali kaya wingi uni? Ampun sambat. Sedelangan menika nek sampean nggih sambat malah mboten enten dalan pepadange, malah mboten wonten pituduhe lek sampean arep ngudi. Sampean iso waloya nirmala temah jati temah mulya adi waloya. Banjur aku kudu kepiye Kakang Semar? Mun to. Sing sepisan sampean kedah nampa nrima ing pandum lampan menika. Jur nyatanipun lelampan menapa ingkang dipun sandhang dening ingkang rayi inggih menika pun sinuwun Puntadewa Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka niku niku pun dipun tulis wonten pesthine kodrat niku pun ditulis. Banjur aku ora mangerteni ngendi saiki durunge Yayi Prabu Darmakusuma Yayi Werkudara padane di Majanaka. Aku kudu menyang ngendi? Niku sing kudu digoleki. Sing ajeng kula aturke niku nek pancen niate sampean kepengin mari le sampean dados wujud kaya ngaten pengin dadi wujud Baladewa melih sampean kudu goleki kudu iso nemokke wonten pundi durungipun ingkang rayipun para Pandhawa sinuwun Mandura Jumangkah anggra sesumbar mawa lindhu bumi gonjing kumelodo guntur gatuk lumembah banyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara banjur aku kudu lumaku menyang endi Kakang Semar? Nggonku bakal golek kelawan adik-adikku para Pandhawa merga yen to ngasih mengko aku metu liwat ning Karang Pradisan mesti aku dicekel dening para kawuling Karang Pradisan. Yen to aku metu telenging wana, metu tengah alas, aku wedi yen to mengkono sato kewan galak liyane ingkang bakal mulasara kelawan ragaku. Mengkiri yen to sampean ampun tindak dhewe. Sampean ampun mlampah piyambak. Ben ditutke kali anak-anak kula niku Petro kalih Bagong. Ora setuju aku nek ngene carane ya Tru. Lah piye? Masa awake dhewe ngetutke macan kaya ngene iki wis ben to anggap wae awake dhewe iki ngingu kucing. Aku nek takoni wong ketemu wong ning dalan wis anggere dijogo. Watone kowe sago Bagong. Mah jane awakku rada gregesi, gregesi selawase urip. Ora. Wis aja semarut to nek didhawuhi bapak ki. Nggih Pak, kula ngestaken dawuh. Pak, ngestake dawuhmu. Petro aku ditutke Petro. Nggih sinuwun Mandura nggih. Bagong aku tutke. Engko nek janji tekan dalan metu tengah alas serti macan wedok ora dibledek. Ora. Anggepe aku ki macan apa? Goneng sirkus malan kok sampean janji ngayen. Yo Kakang Semar yen mangkon aku njaluk pamit.
Aku njaluk pamit mudya ana ngendi durunge kadang-kadangku para Pandhawa. Ngatos-atos Bagong Petruk tutke tenan nggih, Pak. Oh, Pak. Tak tune engko nek ngayal tak parakne ning sirkus. Beda wujudane karo aku ya ming bedane kuncunge kok lancip. Wah iki ampuh iki. Semar pujan kowe tak puja yektine kowe iki dumadi saka sumping lomba abang sing tak nggo iki. Kowe tunggu kanan karang kadempel mengko enek ratu sing arep mboyong karo kowe. Kowe manuta wae. Aku tak munggah ning kanyangan Ngondarantir Bawana. Aku tak gugat ana ngersani Sang Hyang Asih Prana. Lah kok dadi nemen kaya ngene kanane para Pandhawa. Semar. Lah ta. Ya iki sing tak jangka. Ya iki sing tak karepake kapan Boyo Semar nungkul kelawan Prabu Kenceng Waja ya Prabu Panggulan Jagat. Ayo Semar, kowe manuta tak boyong kowe dadi serana tumbal wadeling praja negaraku sing ketaman pagebluk. Kowe manuta karo aku Semar. Kula namung sendika ndederek sinuwun. Watone ragane Semar niki dados serana katentremanipun Ratu Gusti kula pun sinuwun Prabu Kenceng Waja. Najan to mati kula lampahi waton sampean saged waluya nirmala temah jati temah mulya negarane Paduka ingkang taman pagebluk. Wis ora sakekan bebangal. Ayo sing baku kowe melu aku kowe tak boyong ning negaraku wektu dina iki Semar. Monggo kula dherekaken Sinuwun mandura lah kok mandeg niki pripun? Nula garing wonten dawuh. Petro wonten dawuh. Bagong piye? Lho kok piye-piye karo aku? Kowe kewan Bos. Ora ngajeni karo ratu. Ratu kuwi wujude menungsa. Ratu kewane kastanya itu tinggi manusia. Ora mantak bleh rica-rica kowe. Gonggong. Ora ngawu gawar ngawur uga ora. Enten apa mandheg sinuwun? Wela dalah. Lah kok tak sawang kahanan ning ngarepanku iki. Sajak iki kaya korining pakunjaran. Endi? Halu mendem kecubung ya aku, Tru. Ngawur ora. Ora ana apa-apa kok ngarep ning wit-witan mbok ming godhong ala kopok. Ya gong ora ning apa-apa kok Sinuwun Mandura iso ngendika kaya ngono. Aku ya gumen kok, Truk. Ha iki tak ming alas gong liwang-liweng to. Ha iya. Ngarep kono sithik neh wis tekan Dandang Mangkure. Aku nggone demit-demit bekasan. Petro, wonten dawuh Sinuwun. Bagong, piye Mas? Kowe ora mangerteni kanan mergo kowe ora nyawang kanan ngarepanku iki nggunakake Permana Jati. Nanging aku sayekti mangerteni. Yen to pancen ingkang mapan ning ngarepanku iki ora liya mung korining pakunjaran ingkang digunakake kanggo ngunjur adi-adiku para Pandhawa. Keparengipun kados pundi sinuwun? Pak Duwadasari tak sirnake korine dimen kadang-kadangku para Pandhawa bisa uwal saka pakunjaran. Oh nggih, kula sumanggake.
Sardula panjalmaning Sang Baladewa nalika semanten Arswang ngluwari sangya para Pandhawa saking gandaring Prabu Kenceng Waja Sang Prabu Panggulan Jagat nalika semanten ponangkorining pakunjaran ditebak dening Sang Sardula temadur mumur ical wujuding karyan nggih Sang Hyang Bathara Kala Sang Sardula bayi bali kaya wingi uni anenggih Sang Prabu Baladewa Yai Prabu Wede Panjaba para Pandhawa nyoga mulung manggung siring prasata Kurawa wah aku sampean nebak angin lah kok iso dadi bul mak kendeng Bathara Kala ketek metu Kala gumarang Bathara Kala angge wah jebul sing nutupi ming Bathara Kala iya ana garing iya kula kok curiga Cubriyawi niki mesti ming akal-akalane Betari Durgajati permoni ya dewaning godha pangrencana Koko Prabu Baladewa Den prayitna semurire kobal Yai Prabu Krisnaya tak tumbengi lho panjenengan mriko napa to mbuh aku ya ming manut ukarane Bagong kok mang percaya niku lho Bagong mawon mulo tiyang mboten mutu kok mayang sewengi ming suluke ming katri gumulung mang rempak kok. Aku aneh-aneh sampean niku ta. Sinuwun Mandura pun badar sejati kaya wingi uni. Wis Kakang Semar malah pun kepanggih kalian Ndara-ndara Pandhawa. Iya Kakang Semar. Yektine aku mangerteni yektine pakunjaran ingkang digunakake kanggo ngunjur aku sak kadang iki mau. Ora liya mung panjalmaning Bathara Kala iblis. Pun sakniki ngeten mawon. Kepiye Kakang Semar? Sampeyan sedaya mangkundur teng negara Ngamarta. Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka sinuwun Mandura mangkundur teng negari Ngamarta. Pun babakan panjanganipun ingkang abdipun Semar Badra kula kepengin bangun desa. Pun kelampahan sinuwun. Ya yen mangkono aku ndak bali mring negara Ngamarta Kakang. Ngatos-atos aku tak bali ning Ngamarta Semar.
iki lho. Kula sing ora seneng niku pendak-pendak Semar ndek gegayuhan. Mesti enten mawon sing ngribeti, mesti enten mawon sing ngrusuhi. Iya Kakang nggih. Niki nek ora kula labrak teng dandang mangore ora bakal rampung perkara sampean nderek. Ayo Gong. Oke. Ayo sabar. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang panca bayu wisikan magulingan Datal mengarep mudar mengarep dadi pangane Bathara Kala dadak odo-odo kaya mangkono menika ewang pikulun Bathara Kala menika Semar Badranaya ingkang sampun saged kula boyong wonten ing kayuwangan dandang mangore kentas waru gembal manyar-manyar Doreng dukul wana alas-alas dadi tumbeng. Urip tak kaya ngene. Nang negara Ngastina ora kajen. Dipait kok dipait do. Wis ngono wae. Begawan Durna ados ngaten. Oh iya ya Semar, ya Semar ya. Wis kono menu ta. Kowe arep ditatekke tumbang arep tak aturke. Ana ngersani Wang Pikulun Bathara Kala. Ben pisan dombengi negara Ngastina. Pandhawa Sirna. Wah, Wang Pikulun Bima Suci. Kula ingkang sowan. Ayo Bathara Kala. Aku arep mok kapake wae aku manut Bathara Kala. Untal malang kowe. Dobrengi. Woi! Wah! Wah! Oh! Lele. Panus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Wala kok teko dadi Semar wani apus krama nglawan Bathara Kala. Semar arep tak untal malang lah kok malih dadi wujuding sumping lomba abang. Semar ana ngendi papan dunung aku ora nrimake Semar. Dipun uyak mungulun. Kula dombengi.
Dipaikot dipaitu. Pukulan Bathara Kala. Tak dumbengi. Semar kudu mati, Semar kudu mati. Semar kula nang sawan. Nah, wis ngono wae. Kakang Semar, pripun? Iki Bathara Kala agi. Kudu piye iki? Ah, mengke riyen to. Mangeling-eling lelampan duk nalika sampean dados dalang ngruwat kalian Bathara Kala mangeling-eling. Sampean sing dadi dalang, kula sing dadi panjake sampean. Wah. Dalang itu ya. Iya Bagong iya. Dalang kelire ning tengah. Ning saiki ra tau nyorek tanggalan nyaman. Ih kowe, nyale. Bagong ngayal edan. Sinuwun Kresna ki dalang ruwat dalang Kandha Buwana. Sarumer. Dalang Kandha Buwana kok saru. Krungu dalang Kandha Buwana ya. Kono ngalih kono. Iki wong arep ruwatan aja ganggu gawe. Malah kowe sing tak ruwan kok. Iya. Kula dombengi sih. Bathara Kala ayo maju kene nek pancen karep nandingi kelawan aku. Oh, Semar parade. Latalah. Lah kota-kota dadi ingkang adhep eneng ngarepanku ora pangling nata Ndarawati. Mengko dhisik Bathara Kala. Eneng kene ora lenggah nata Ndarawati nanging neng kene lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Ingkang anyalira ning singasana lenggah ya ning papan palenggan suci ya ning papaning nata Ndarawati. Nanging aja nyawang nata Ndarawatine nanging Wisnune ingkang lenggah. Sambung rapete banjur apa? Apa kowe lali? Apa kowe lali? Kowe mesti gak ya kelingan karo sing jeneng Kyai Dalang Kandha Buwana. Duk nalika kowe nguyak-uyak arep mangan wujude maling sing ayem nglawan aku, ya apa ora? Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku. Mergo tak waca sarandunging badanmu, ya kuwi unine caraka balik. Apa kowe kira-kira arep wani karo Dalang Kandha Buwana? Dimen mati kobong dening tanganku. Waduh Kyai Dalang. Nyuwun pangapunten Kyai Dalang. Kula tobat. Waduh kula boten badhe mbujung-bujung malih kalian pun Kyai Semar. Syukur. Aku ki wong ora ndek kleru karo kowe. Aku arep tok pangan iki anggepe apa? Nek enake panganan. Lah aku ki karo iwake wedhus enak iwake wedhus. Mending kowe mangan iwak tikus karo iwake Semar. Inggih gawe Nayantaka inggih. Ayo bali. Bali aja ganggu gawe gegayuane Kakang Semar Badranaya. Nyuwun pamit Kyai Dalang. Oi! Masih satu lagi tuh. Sopo Kakang? Sing jeneng Kencing Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nika ora kula sing methuke ora bakal rambung. Wah ladalah. Kae Semar sing sejati maju saja ora nrimake kelawan aku. Yo, Semar kowe tak lepasi panah Kyai Candra Wirayang. Ora nglumpruk tanpa aja diundang Prabu Kencing Waja barat.
wujuding panah Kyai Candra Wirayang dening Sang Ki Lurah Semar Badranaya nalika semanten rumaos gram kalian lelaman ingkang den sandang ing Ceparsa anyawataken anyabetaken wujuding panah Kyai Candra Wirayang ical wujuding punang jemparing nenggih Sang Hyang Manikmaya nalindraning para Jawata. Giring ulun kapurba sang ngamor pengrat Kakang Semar kula nyuwun pangapunten tak takon kowe kerja sama karo gembrikmu to ngisruh le Semar arep bangun desa nyuwun pangapunten Kakang Semar bali nggih bali ora bali tak uyuhi iki inggih nyuwun pangapunten tobat salat dadi dewa dadi ratu dewa dumadi derajat pangkat kok senengane kaya ngono contonen aku iki aku dadi lurah seprana seprene kawula siji wae ora ana sing sengit karo Semar Badranaya lho lah titah ki akeh sing sengit karo kowe monggo derajatmu dewa aku lho mung lurah aku ki ngayomi kawulaku ming sak padusunan Karangkadempel dumadi namatan daya dinayan kawulamu lho titahmu lho akeh sing do sengit karo kowe anak-anakmu saiki do merengkang karo kowe mergo ngerti pambekanmu ki janjane tanpa beda kaya panjalmaning iblis wah ayo Semar kowe gelem tak boyong negaraku alah apa